Jan kaya ning Ragunan nge kandang 12 Tame. Kancane. Sak sering mangkal kok, Mas. Aye, untuk semua panitia. Dek, kowe pancen ayu. Ayu ya, Mas ya? Yen kowe guyu nyenengke atiku. Oh iya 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 iya. Lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune. Dek, aku naksir kowe. Apa kowe wis ana sing duwe? Wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku. Sumi-sumi pancen ayu, kembang desa asli Wonogiri Slogoimo. Sumi-sumi pancen ayu, sumpah mati aku tresno sliramu. Sumi-sumi pancen ayu, kembang desa asli Wonogiri. Monggo-monggo. Sumi-sumi pancen ayu, wane sumpah sikilku ketiban paku. Apa Mas kowe pancen tresno atiku iki isi ragu-ragu. Monggo naik-naik. Pancene tresno, Pancene tresno. dapat lamaran marang wong tuaku. Bude tarik bude. Waduh. Ibu-ibu. Dik, kowe pancen ayu, yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune. Dik, aku naksir kowe. Apa kowe wis ana sing duwe? Pakde. Wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku. Sumi-sumi pancen ayu, kembang desa asli Wonogiri. Pancen tenan wani sumpah sikilku digrawut macan. sumi-sumi pancen ayu, Kembang desa asli Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu, wani sumpah sikilku ketiban palu. Apa Mas kowe pancen tresno atiku iki isi ragu-ragu. Pancene tresno cepet lamaran marang wong tuwa.
Aye. Aye. Nah ya Mas ya. Nggih. Nggih Pak nggih. Dik, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu nyenengke atimu. Bambene sikar jambe yen tak sawang tambah ayune. Dik, aku naksir kowe. Apa kowe wis ana sing duwe? Wis ana rong minggu tak simpen ana jero dodokku. Sumi-sumi angin ayu kembang desa asli Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu. Pancen ayu. Kembang desa asli Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban palu.